tenan kendangane si sapa Hendra iki nek ra obah ngono ra betah tenan lho. Awan itu Pak wae. Tak empet-empet tenan lho Mas kat sore iki. Sepet-sepet sawene entah. Apa Mas Yu? Ya ngono kuwi. Monggo Mas, Monggo, bagi Cok. musik. Podang kuning. Monggo sing badhe mbeksa. Monggo boten sak isin pumpung isih wektune.
Menika podang-podang sampun katur bosku nuwuni pamundutan kala wau. Mbok bilih badhe ngersakaken malih napa? Saged.